Alam jagat raya iku ciptan Kang Maha Kuasa. Ala kelawan becike kumantung marang pikarsa makhluke. Ana urip bakale mati, benjang mati sirna sempurna. Setabuh rubuh anggayuh tapakaning para sepuh, angwujudaken anane mesikit alit, saka lima pengimaman loro. Sejatining urip-urip kang sejati, ketulis waris anaing bumi Wanakerti. Peristiwa Jatinunggal, petenge goa Gunung Indrakila, sing dorong lakune isun, pailaran penetegeng rasa, ngestukaken pengabdian, marang sang yang murbaning alam. Di sana, rupane sira bisa ngudag peplayune isun. Sapa sira? Isun Dewi Ayu. Sokonde asalmu? Isun sing bumi Wali Terbon. Sebaliknya, sapa sejatine nyai? Isun Ratu Pengante, penguasa Muara Kedung Tempalong. Lantas apa tujuannya nyai ganggu lumakune isun? Kabeh para penghuni Kedung Tempalong ngrasakaken panas paribawani setelah anane sirah nyambangi ning wilayah isun. Nyai Ratu, justru sebaliknya, isun sing ngrasak keusik lawan keganggu. Atas perintah sapa sirah nyambangi ning Kedung Tempalong? Sinuhun dalam Cerbon. Sinuhun dalam Cerbon? Ya. Dewi Ayu, tak izini sira nyambangi ning Kedung Tempalong. Tapi ana siji syaratnya. Apa syaratnya? Kudu bisa ngujulaken melati wulung sing ana ning mastakane isun. Nyai, apapun sing jadi resiko kelawan penjalukane, tak turuti mangsa wulung. Yeah!
Dewi Ayu, tak akui salira muluih pinunjul tenimbang isun. Ananging isun titip benjang mengko tuniba marang keturunanmu, aja kelalen kelawan isun taburaken kembang pitung rupa kanyutaken ning muara kedung Tempalong. Punten kitersana, kula sekabeh sedulur dikongkon babad kungkungan alas elo sekian sampun rampung. Pribasane wiwitan kang cilik-cilik dibabadi, sing gede-gede ditebangi, mung sing mantak jadi tambuh kula kelawan sekabeh batur. Ya. Sawise alas elo padang glendangan, nah ngapa cuma ditanduri palawija atau ngebon boleb? Iya, jadi mengkonon batur sedulur sing ditakok kena sampean kabe batur sedulur dikongkon babat alas elo sampai keringet bebotoran, rela lan ikhlas, akhirnya tuntas pajang. Ya. Kenang apa suwise pajang ditanduri bolet kabeh batu sedulur. Rongo kena kidaki oleh perintah sing rama guru. Sapa wonge urip pengen selamat dunia wal akhirat, kudu jadi wong tani. Wong tani ki. Ana artine kono ki tani ku taat
anut ning ilahi. Oh, ya. Mastra Galeng Guru. Ajengan guru ngerasa seneng lan bangga kelawan apa sing dadi keniatanmu. Pengen nimba ilmu pangabisa. Ngangsu pangaweruh niti kang aran budi pekerti. Sapa menusane urip ning alam dunya ora gelem gujengan kelawan ilmu. Tentu uripe bakal keliru mastra. Kodrate manusia urip ning alam dunya. Senajan dilahirakan kelawan keadaan suci, tapi benjang gede kelawan lawon. Ora bakal ketinggal sing arane salah lan dosa. Tepakem urip supaya manusia aja kegrumus ning lembah dosa. Ila kejaba kudu gelem pailaran singaran ilmu. Sebab nuntut ilmu hukume wajib mastra. Siji khairun nas anfa'uhum linnas. Sebagus-bagusane manusia iku kudu bisa manfaat kanggo manusia sejene. Kang kaping pindho, manusia wajib nuntut ilmu. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Nuntut ilmu iku hukume wajib. Ning sejerone tuntutan urip, manusia bakal mancal kang kaping telu, yaiku alladzi ma asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Perjalanan uriping manusia iki bakal diuji kelawan musibah, bilai, malapetaka. Maka manusia mau kudu gelem sabar, serah diri kelawan zat sangkan amurbaning dumadi Gusti Allah kang maha suci mastra. Inggih guru. Awas pada sing hati-hati, sing waspada soalnya arane kening jagat. Inggih nggih. Water tunggak. Iya. Tingak-tinguk buat anak satuan. Aduh, rupanya kayak melakukan sadaan, dok ini ya? Nggih, kek. Coba gak pada lirin dingin. Nggih, nggih. Hitung-hitung bari tukar pikiran. Tukar pendapat. Tapi enaknya bari dodok, nggih. Nggih, nggih, nggih. Ayo, pada dodok lah. Pada ngiyung, supaya suasananya kekeluargaan. Nggih, nggih. Nggih, buatan sedulur. Nggih, nggih, nggih. Aduh, kadang-kadang kita manusia urip ning alam dunya ki kudu akeh mikir. Apa maning keadaan sing lagi kaya kenen sedulur? Nggih, boten? Nggih, nggih. Sebab Bapak Ki Wantar selaku sesepuh ana ing wilayah Parean. Nggih. Sampeyan weruh dhewek yen wilayah Parean saiki lagi anae permasalahan sing gedhe. Ya ari kula karo sampean mak ibarat wong cilik. Nggih. Nggih boten? Nggih. Mung bisa ngrasakaken. Nggih leres. Penderitaane susah payah dari wong cilik. Apa maning ning tanah Parian iki sekian lagi duwe masalah gedhe. Mungkin sampean wis buru kabeh.
yen ning alas parian iki lagi ana musibah berupa kekeringan. Pari ora pada dadi. Palawija pada gagal. Karena kekurangan banyu. Nah, mulane saat saiki kula ngumpulaken sampean kabeh kanggo catur gunem. Arep ngupai weruh ning sampean kabeh. Nggih, mangga. Ana sosok caraka sing tanah Sumedang. Nggih. Muga-muga baik. Caraka mau sing Sumedang bisa membantu kepengenane kula kelawan sampean kanggo nyuburaken lan makmuraken tanah Dermayu Kulonan. Nggih, mangga. Oh, makonon. Sedulur. Punten Diwantar. Nggih. Caraka sing Sumedang arane sapa? Caraka mau kang kasebut Den Jalon. Oh. Masya Allah. Sampurasun. Rampes. Apa maksud di sana ngalangi langkah Isun Jalaluddin? Ceragawani sih. Melebuh ananing kungkungan wilayah alas parian. Hampura di sana. Mbok menawa langkah Isun dianggap lancar. Sapa sejatine di sana? Isun Andayayani. Andayayani? Iya. Apa tujuannya sira melebuh ananing kungkungan alas parian? Isun lagi pailaran sedulur seperguruan. Bener tindak salah tanduk Jalaluddin. Maksudnya Nyai? Bener tujuan yang sira ananing salah ning tindake. Lantas lamun ana sing dianggap salah, apakah Isun bisa ngelanjutakan perjalanan? Kena sirang ngelanjutakan perjalanan. Anangin, syaratnya cuma sih. Apa Nyai? Yen sira bisa ngalakakan Isun, tak izini mlebuh ana ning alas parian. Lamun pilihane Nyai mengkonon, Isun pasrah Nyai. Alhamdulillah, hirbil alamin. Caraka Mas, mugi ketampi sembah bakti istri panjenengan. Keterima rai Mas, anane ngendi putramu Citra Yuda saiki? Ampun Raka Mas, ingkang putra saiki langkaning panggonan. Bener-bener, ora bisa diatur Citra Yuda. Kuhwa sampean weru dewek sing arane Kali Cigalaga iku ora pernah asat banyune. Ugi bener Den, awi lan tambah nyakseni dewek banyu semene gedene banyu semene akeh. Bener Den, apa sing diomongna kawe banyu semene pirang-pirange. Lamun je bisa tembus ning Dermayu wilayah Kulonan pasti subur makmur. Justru lebak kuwen wah
tenang apa jalon pengen bela bantu karo rakyat sing ananing dermayu kulona. Aja sampe antar wong gede karo wong gede sing urusan rakyat cilik sing jadi korban. Mula semono kulan jaluk kulung maring wakawil lawan watambal. Rewang anak kula sing sengaja pengen bobol tambakan kali Cigalaga supaya banyune bisa milih ning wilayah dermayu kulonan lho. Dibe siap-siap, Wil. Ya siap, ora, Pak. Ya kita ke siap. Temenan siap? Siap, Den. Harus saya utangi, Pak. Ayo. Apa sira? Isun Jalaluddin. Jalaluddin? Asal sing di sira? Isun saking bumi Wali Cirebon. Pekabai beli sopan. Pekabai ora permisi. Sampean ngaku-ngaku sing bumi Wali Cirebon. Ampura kesana. Lamon oleh weruh, sapa sampean? Kita diwantar. Asli pribumi ning tanah Parian. Apa agama sampean? Yen percaya Kiwantar lawan sebatur Islam agamanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nak Mas, ampurane Kiwantar, pokat dianggep lancang ngandikane. Sami-sami ngampura Kiwantar. Punten Nak Mas, lamun Kiwantar oli weru, apa maksud lan tujuan Nak Mas ninggalaken Cirebon tumeka anak ing tanah Parea? Punten Ki. Kula ninggalaken tanah Cirebon, okay. Lagi ngilari batur seperguruan. Siapa aran batur seperguruanmu Nak Mas? Asmane Ki Gentong. Ampura Nak Mas. Nggih Ki. Selawas-selawas Kiwantar urip ana ing alas Parean,
aja maning ketemu. Ngrungu arane Ki Gentong Baiga nembe nak mas. Ya sampun Ki Wantor. Lamon Ki Gentong boten wonten teng alas Parian. Kula pamit badhe nglanjutaken perjalanan. Mangga nak mas, sing ngati-ati. Matur suwun Ki. Sewang sule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo sedulur, pada ngulati iwitan sing gede, nonggoni tetae ben calon. Ayo mangga. Cuan, kurang ajar. Dharma Ayu Nagari Wismanin hentang kekuasaan Sumedang. Wirapati, Wirapati, kayak orang mengenal putra Sumedang Citra Yuda. Harap ngajak apa sebenarnya wong Dharma Ayu Nagari? Lagi apa, Ger? Apa karena beban sing dipikul kelawan Ger Putra? Ibraja Sakti, mungkin sampean ora weruh unek-unek sing ana ning pikiran Citra Yuda waktu saiki. Aja belajar tutup rahasia, Ger. Gelar wakca. Apa sing dari kendalalan, sing dari tujuan putra mahkota saking Sumedang. Paman Braja Sakti siap panggung dukung putra mahkota saking Sumedang. Apa sih sing dari keluhan lan pikiran saliramu, Ger? Kawruan iki. Waktu saya kising gawe gunda mana pikiran isu. Iwal Dharma Ayu Nagari, Kang Wiswani ngejabel wilayah Sumedang. Paman paham, Ger. Kejadian Sumedang, Dermayu, masalah uger atau apa. Tapi seorang kena diungkit. Sing mantak jadi masalah, ning waktu-waktu kian, eke ning Cigalaga. Sing kesebut tambakan egeng. Sabenere apa wong Sumedang agawe tambakan egeng, maksudnya pengen gawe pura-puranda kelawan wong Dermayu. Tapi anak Ger, sing sengaja nyelametaken wong Dermayu. Dudu wong Dermayu le dewek, dudu. Asal sing Sumedang. Wong Sumedang anak sing berkhianat. Wong Sumedang anak sing bebela ning Dermayu. Sapa sebenere iki? Mungkin Mas Putra durung paham ya. Yen ke anggir Mas pengen weruh sapa jantaran. Iwal kejaba jalon. Jalon ya. Jalon. Ben jalon Ki Braja Sakti. Ora salah anggir Mas. Sebab apa? Jelas-jelas jalon ninggalakan Sumedang sengaja pengen ngabdi ning pemerintahan Dermayu. Sing dari kawitan lan lantaran iwal kejaba tambakan egeng. Yen ka tambakan egeng dipobol, makmur wong Dermayu. Justru tambakan egeng Cigalaga ditambak lan wong Sumedang, maksude wong Dermayu kira-kira nyawa aja dadi. Ning kene pembalasan wong-wong saking Sumedang. Jalon arep coba-coba mbobol tambakan egeng. Pada karone jalon arep nyerahkan nyawa ning Ki Braja Sakti karo aku Citra Yuda. Bagus, Ger. Lantas apa kagut tindakannya Mas Putra Citra Yuda sawise tumekane jalon sing bakal bobol tambakan egeng Cigalaga? Kerahaken kabeh prajurit-prajurit Sumedang, tangkep den jalon aja dipai kesempatan urip, jam kian detik kian dibunuh. Ya. Mulia, Ger, mulia. Yen kepengen mulihkan Sumedang kaya mau kaya pengen, kian paman dua cara. Carane apa Ki Braja Sakti? Ada paribasa, Ger. Sumedang rusaknya kenang ronggeng. Lah sekian kira-kira Sumedang pulih kaya mau kaya pengen, Dermayu kudu dirusakkan ronggeng mani. Nyikar nih, kian dijadakakan peluru inten. Jalon, jalon. Aja dianggap Citra Yuda wong bodoh. Waktu pian pinastine jalon
mati babat bisa. Ini berasa sakti. Ayo mangkat bebarengan. Digulati, ningin di jalan anane. Bebarengan kelawan Ki Braja Sakti. Yuk, merana parane, Ngir. Mangga, Ki. Iya. Hapunten, Nyai Ratu. Apa orang terlalu ngambil resiko yen den Mas Citrayuda mangkat mengbumi dermayu? Para dayang, isun sebenarnya ngerasa khawatir. Tapi apa daya, iki wis keputusane Raka Mas Prabu Kartasasmita. Jom. 1, 2, 3. Mana? Cepat, Pak. Aduh, kat. Kat. Bek. Dicibir kendangnya. Tolong diesel, makan sate. Jemput Rangga. Atau udah kopok. Dayang-dayang, tapi yang bayang. Dayang sumbing. Sembabakti. Apa sih anak unek-unek lakon di sini ada cerita yang udah waktu kayak Kat. Bunten gimana? Oke. Kosong gambar ya. Mene. Alon Ki, ajak ke susu ning amaran nafsu. Logatnya berenak di alek ya. Begitu kini kita lanjut, daunnya sudah dikanusul, Pak.